Saben bengi nyawa siap-siap. Kowe melu bogel melu aku. Nange iki saiki lho. Nang. Rasa layu wong dijengleng iki penak kok malan. Aku kek penak to. Aku njuk tak wis ngono tak ngrasake jenglengamu, tak papan. Oke. Nek penak neh. Bestiku. Ora lho. Antara Yati karo Yuli iki kok apa? Sajake kok perkara kayak ngono ae lho. Iyalah. Apa? Yen memajang. Ayo mau nganggo jano. Ayo. Ayo Gel. Oh ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimin susu. Ayo. Susu prawan rasane ra karuan. Susu yati-yati metune mu setitik. Halo Nono. Susu-susu Yati metune mung sedidik. Aja mengeneng kene. Aja mengeneng kene nek okay. Siti. Okay. Tablas ke ndang neh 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 terus. Janur. Kuning. Tesuwen iki, Dol. Tulu dadan ae ping pindho ae rak yo. Anu Ndol, maklum nek bogel iki wis tuwek, dadine tak suwe-suwe ora iso. Sirku mono sing suwe ngono lho. Padahal kok jamu barang lho. Lah iya, kok tak jamu lek uceng suwe ya. Tembang wae weton. Gunung. Lah mlebune kapan? Hah? Mlebune kapan? Engko bar kok kene. Oh, bar kok kene mlebu. Horizon. Horizon ki apa? Horizon ki apa ta nonton? Wo, lah bocah ki tenanan dasu mlethek lho. Oh, banyu warna. Salaman, Dur. Horizon ini banyu warna. Ini karo sapa, Dur? Bocane ra mudeng horizon. Nano, nano kembang. Oh Pacitan kembang. Pacitan, ayo Pacitan. Pacitan. Oh. Goceng iblis lan aku ngarep dhewe. Mergo mau ki gulung apa-apa wis metu. Wis metu tutu. Kek kake aja ngangoh. Aja ngangoh. Aku jujur bukan ngangoh ya, Dik. Tapi piye, Dik? Aku nyawang kowe iki lho. Apa? Aku jane gak ingin sama sekali. Lho. Kok kowe ngejak ae lho. Cah wedok mbok ya santai ngono lho. Nek karo aku kok kaya arep dimut-muto lho. Landur lagi. Nano, nano. Kembang, apa nyanyi lalen ngono kaya. Kembang. Salah. Ah, salah. Sek. Apa? Panas udan. Iya, panas. Panas apa? Dong borak. Dong borak. Yo didadekke, Dik. Nyambut gawe ning anu ki golek pasaran. Panas.
Dek Rizky siap ya, Dek. Panas udan aling-aling capek gunung. Oh,
Ayo mulai bose. Sapa sing kok nambani? Yati apa Mbak Yuli? Oh Yati, kae kon maju kae. Eh. Ndang, apa njaluk apa kae? Ndang, ae. Karo gowo kembang sak bongkok, Mbak. Oh iya. Gowo kembang sak bongkok. Eh. Lah ya iki. Sak gabus-gabus e, Mbak. Empat ditambahi Pak Men kok betambani kok. Oke. Ya wis. Sik ngomong. Kan jaluk. Kan jaluk apa-apa? Jaluk apa? Samsu. Hong Kong kok free piro ya tekoni? Samsu. Eh, SGP piro? Tekoni SGP kok bengi. Arep ketemu ning kowe ora? Hae. Johan. Lho, iki kok piye njaluk sing utuh? Kowe jalane utuh. Utuh bali kowe ya. Bali. Mari borong bali borong kalau urung mari langkah ono. Pamitan. Bojrone ngati ninggal dek
Matur sembah nuwun. Mbak Bogel sampun kondur to. Nah, lala. Indonesia, Bukitan Kandur tak kembolo coke Indonesia, Mbak Emang Bekasi, Pak Dekoto. Tambah
marang mulya. Tan kantun keluar bagung saking Wonogiri. Sesarengan kadang-kadang Raja Wali Adus Pemudang dan juga tentunya dimenggarakan langsung lumantar Semar Mulyo Channel Ugi Tibun Sengkuyong Galan Getabuan Ajen Set Full Solar. Solo pancen rame abang biru sepeda motor sak warnane pating sliwer kaya kaya rebut bener ora bener tanpa tondo waton boyo ana ing marga aja padha tupeh bisa terus kaya yen to ngapa yen to padha nindakake praturane lalu lintas sabenere Semar Mulyo untuk Anda semuanya. Pak Rudi Wasik. Solo pancen rame abang biru sepeda motor sak warnane pating sliwer kaya kaya rebut bener ora bener tanpa tondo waton minger to sembrono ngatekno Semar Mulyo spesial kagem Pak Sri Godel. Oh.
kene iki bongkar polo kependem. Nggih Pak Sri. Barang-barang lawas danten. Saya mantep Sembah nuwun kadang-kadang saking Semar Mulya.